Tiatama Kosanya Sanata Syaka Ingayuta Hambira Bangsa Rawana Tiatama Kosanya Sanata Syaka Ingayuta Hambira Bangsa Kapul
baju biru. Siapa namanya? Saya kira belum punya rumah. Pintu kayu, jendela kaca, pakai keris, cuma sebelah. Aduh sayang, Yang baju merah, lo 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 siapa namanya? lo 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 ya. Yang saya kira belum punya rumah. Pintu kayu, Pintu kayu, jendela kaca, jendela kaca, pakai keris, pakai keris, sebelah. Yang baju biru, siapa namanya? Yang gelap konde, saya kira belum punya rumah. Pintu kayu, lo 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 jendela kaca, lo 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 ya. pakai keris, cuma sebelah. Ada sayang, Yang baju biru, siapa namanya? Yang kelum konde, saya kira belum punya rumah. Klepar-klepar milih ake wong-wongane rebut ngarep mesat rikat pati berani dadi leno kasripat klambu jaringe
Os. Beri Oh, tepuk tangan. Dadak menak. Wah. Os. Oh. Dadak merak nih. Ayo. Iki kawinan, Mas. Oh, kawinan Iya. dadak merak Rogano. Iya. Ya. Terus. Hei. Yo dadak merak yo, yo. Yo. Widi kangen karo anak buahmu lho. Kesel dekne iki. Ngombe, ngombe, minum, minum. Minum pi, minum, minum, minum. Ayo kowe kuwi. Asa, ya. Ayo beri tepuk tangannya dong. Oh
Mike mati celuk. Mike mati celuk kocluk. Kocluk Mike mati kocluk. Kocluk banget ya. Ora muni. Oh muni yo. Matamu ra muni kuwi Gundule. Gundule. Ngomong ae bocah kok ya. Kene. Kene sik we. Lunga ae. Wis salam sik. Kok sik. Ngomong ae. Kancane ki tunggoni lho. Iso. Kabele ora nyadak kocluk. Jantem gundule. Iya ngono. Tuh ngontu wong ngeyel kowe. Rupamu kok kontamu lho. Lambene idoni. Lah iso. Kene. Sopo? Kene. Salam sik urung wis muwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Sing sak baleni sing alon marepe rono nyuk. Aku kesel. Aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nek ya apik ta ya. Heeh. Salam sekondi we, sekondi. Saking Ronco. Kepi to? Solo Ronco piye ta goclok e ram. Kowe sing ngomong dhek, Mat. Awak dhewe kok malah goblok to iki. Awak dhewe lawan cilik ngene iki. Ya wis sak urusane. Tekan kene jam piro? Tekan kene mau jam 8. Jam 8. Jam 8. Numpak apa? Kurang seperempat. Numpak apa we? Hah? Numpak apa? Ilu mabur no. Ilu mabur. Heeh no.